Mendung peteng hanggameng gumuruh swarane langit gumleger gebyaring kilat kaya arsa hanyigar jagat swasana tumlawung agawe bingung angin wengi tumanduk ing sarira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg njegreg datan kantenan kang den pandeng sakedhap-sakedhap andulu akasa mulat sela-selaning mega ingkang lumayang soroting rembulan kang remeng-remeng kaya gegambaraning alam pati senadyan lakon wis kepungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandu Dewayana Sudarmanira para Pandhawa parandene hanggung nandhes ing pulunge ati Risang Werkudara ing raos andadosaken datan ayem lan jenjem lamun dereng saged hanyuwargaaken Sudarmanira. Nadyan silih bapa biyong kaki nini sedulur nyang sanak kalamun muruk Ilaheng hastu manasidam sidhi sekaring buwana langgeng. He titah ulun, titah ulun Pandu Dewayana, Pandu Dewayana lan garwamu Dewi Madrim wis tumeka titi mangsane. Jeneng kita sakloron bakal kasendal mayang kacemplungake ana sajroning kawah Candra Dimuka. Ah. Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel hemel lae lae. Menawi mboten sisip ing pamawas munika ndara kula ing Jodipati Raden Bimasena. Gus, sak sampunipun paduka Ndara Werkudara sembada ngantukaken ilmu ingkang sinebat kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip saking Sang Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng Pendhita Durna saking pertapan Sukalima. Kedahipun paduka menika seneng kudune sampeyan bombong. Lah kok niki kula sawang kok malah tiba kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnan, lah kok malah ketingal sedih. Dek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara Bimasena. Sampeyan niku kalebet sentananing praja utawi pejabating negara. Sentana praja niku beda kalian para kawula. Nek kawula mung wenang ngukur marang kodrate, ning nek pejabating negara niku wong ingkang sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan. Niku sedaya wonten asta paduka ingkang dados sentana praja. Lah nek para sentana praja, sentana sentananing negara susah. Ah, negara niki badhe melu remuk bubuk. Mbok inggih to, Den? Ora ketang mung sak kecap, ora ketang mung rong kecap, sampeyan kandha dhateng Semar. Semar niku wonten jagat raya dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodrataken dadi batur ingkang mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos? Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena, kula aturi paring pangandikan. Yen gur meneng wae gek rampunge lakon iki besok kapan, Den? Sinokarta mredar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ong wadya tentreming ati tamtu kena dina ladha Diasilir wulan dadari. Wah. Kakang Semar Badranaya banget panarimaku. Banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar Badranaya. Awit dikaya ngapa lan kepiye para Pandhawa, para Pandhawa rumangsa sepi ngiwa nengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa Kakang? Atine Werkudara dina iki rinidu dening wewayangan. Pengangen-angenku ora bisa wening, ora liya. Ora liya saksedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana kang jinejer dadi sudarmane para Pandhawa miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para Jawata. Kakang Semar, nadyan rikala semana, nadyan rikala semana Werkudara kuwi isih enom. Parandene, parandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang Kakang. Ora bisa ilang saka cipta pengangen-angene Werkudara. Luwih-luwih, luwih-luwih saksedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa madyaning kawah Candra Dimuka Kakang Semar. Werkudara kang tinitah dadi anake lanang. Kamangka, kamangka pangudanging wong tuwa marang anak bisa anak anung anindita dadi bocah lanang sing mursid. Dadi bocah lanang sing mursid bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku, rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargaake Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging, nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kyai Semar, ora ketang seklimah aku wene ana kali damar supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa ndak tindakake Kakang Semar. Semareka den prayitna semunira rire eka hambale ditiyani gandayani trisanya purnama sasi. Ah inggih Gus, inggih. Ngaten nggih. Senadyan uripe manungsa niku wonten sak ngandhaping garis kodrat, nanging manungsa niku taksih dipun wenangaken budidaya. Sedane bapak sampean Sinuwun Prabu Pandu lan Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten kawah Candra Dimuka niku wujute karma pala ingkang kedah linampahan. Awit pinten-pinten dosa kang sarta kaluputane manungsa niku kedah wonten unduh-unduhanipun, Ndara. Dosa kaluputane bapak sampeyan labet rikala semanten wanuh mani nyilih utawi ngampil titiyane Bathara Guru inggih Sang Manikmaya wujudipun lembu ingkang ingaranan Lembu Andini. Sedaya kala wau awit saking pamintanipun keng garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidam kepengin nitih wujudipun Lembu Andini kalian Prabu Pandu Dewayana. Bathara Guru ngabulaken pamintanipun Prabu Pandu lan Dewi Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten madyaning kawah Candra Dimuka lan nampi wujudipun pasiksan. Lah banjur kudrat sing ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati, Kyai? Ndara, kula tak matur sekedhik nggih. Pinten-pinten dosa kang sarta kalepatan ingkang disandang tiyang sepuh sampeyan. Srananipun inggih namung para putra ingkang saged hangentasaken tiyang sepahipun saking madyaning neraka Yomani. Caranipun diwiradati inggih menika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladi hening ingkang angka kalih. Menawi sampun hening lajeng nyenyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados paring pangapura dhateng ingkang sampun sumare. Awit manut agama pungkasan, manungsa menika kok wis mati. Manungsa kok wis mati niku sedaya amale pedhot. Bondo pirang-pirang ora digawa, omah magrong-magrong ora digawa, tetumpakan sing apik ya ora digawa. Sedulur lan kanca menika sing ditresnani ugi mboten saged ngancani. Lah, sing mboten saged pedhot niku namung tigang perkawis setunggal. Amalin jariyatin, wujute amal jariyah. Amal didamel bangun masjid, bangun pondok pesantren niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan kiamat. Lah, angka kalih, Ndara. Angka kalih nggih menika ilmu sing manfaat, ilmu sing murakapi. Ana wong kok nularke ilmune marang wong liya, kok sing marai niku wis mati, sing diwarai wau tak sing ngecake ilmune. Niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang-tiyang ingkang seneng gethok tularke kawruh sing murakapi kala wau. Lah, sing pungkasan, Raden. Sing pungkasan amal sing ora iso pedhot niku wujute dongane anak lanang ingkang soleh. Jenengan sakadang para Pandhawa wiwit cilik pun dimong kalian tiyang sepuh sampeyan dicedhake kalih Gusti. Diwarai babakan panembah. Sakniki kenging kagem bales lelabuhanipun tiyang sepuh sampeyan. Sampeyan dongake. Sampeyan dongake Prabu Pandu lan Dewi Madrim. Mugi pinaringan pangapunten saking dosa lan kaluputanipun. Mugi-mugi Ndara, mugi-mugi Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe ngangkat derajatipun Sudarma sampeyan ing tembe saged manjing wonten kasuwargan jati. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Awit saka pituduhe Kyai Semar kang bisa ngenteng-ngenteng pikire Werkudara. Inggih Gus, sami-sami. Menapa malih sampeyan inggih sampun nate ngregem wujute kawruh kasampurnan saking pukulun Dewa Ruci. Kula kinten langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang sudarma. Percaya mawon nggih Gus, sampeyan ngangge tekad satriya tanah Jawa. Menawi paduka sakadang para Pandhawa estu-estu rinten dalu tansah meminta dhateng Siing Gusti supados Kang Rama Prabu Pandu lan Dewi Madrim dipun apura dosa lan lepatipun. Mangke mangke Gusti mboten kirang anggenipun paring jalaran den. Iku saknyatane gunjang seret winangun geger naluri. Hong ilahing sekaring bawana langgeng. Kakang, Kakang Guna Resi Narada, welut wisa banteng maring kawula wonten punapi Adiguru. Marmanipun Kakang Narada kula piji mangayun awit wonten ingkang badhe kula suwunaken pirsa babagan kahanan ingkang tumanduk wonten kahyangan Jonggiri Sailaka ing dinten sakmangke Kakang. Nuwun inggih Adiguru. Kang Raka namung sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentahing sabda sabdanipun panguwasa tunggal kayangan Suralaya. Kakang, dinten sakmangke Suralaya nedheng ketaman gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja. Kahanan ingkang kados mekaten kala wau andadosaken goreh rongeh bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari. Sareng kula telisik Kakang, undraning perkara kala wau kadaya saking titah Pujangkara Ratu Ngamarta Si Puntadewa. Nuwun inggih pun Yudhistira Kakang. Mengke riyin kok saged Puntadewa ingkang dados tok sumbering gara-gara menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa Adiguru? Kakang, Puntadewa nggadahi dosa kalepatan cacah wonten kalih. Dosane Puntadewa cacah loro. Nuwun inggih. Punapa kemawon Adiguru? Setunggal, Puntadewa sampun wani ngagem jeneng Puntadewa. Punta menika tegese linuwih, dewa wis ngarani. Maknane Puntadewa wanuh wani nepak bun-bunane para Jawata. Dosa angka kalih, Puntadewa wantun ngagem sandangan agegelung keling. Kamangka ingkang wenang ngagem gelung keling menika namung para brahmana ingkang sampun buntas ing kawruh pana ing ilmu agal miwah lembat. Tuladhanipun Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak panunggilipun. Inggih kanthi dasar kalih sabab kala wau Kakang, kayangan ing ripalenggahan sakmangke kahananipun saged geger pateteran Kakang. Angudarit yasriwut ora wedi rawat hati wedi lamun kauningan ong mring sang hambek ngumeladi danwandi binardi bloko kacurnan kang hambek judi. Pragenjong, pragenjong, pak pak pong, pak pak pong, buk bolong tinegor wong. Slere gence buntute aclek ater. Lah lajeng kanthi dasar kalih sabab kala wau ingkang dados dosa kang sarta kalepatanipun titah Pujangkara pun Puntadewa lajeng kersa paduka kadosa pundi Adiguru? Kakang, sakmenika Kakang Narada kula aturi tumedhak. Kakang Narada kula aturi tumedhak wonten Madyapada Tumuju wonten ing nagari Ngamarta. Kakang Narada kula ki perintah sakmenika tumedhak wonten negari Ngamarta mrepeki unggihaning Puntadewa. Puntadewa kinen ngadhep mring panjenengan ulun dinten sakmangke Kakang. Trawaca dawuh pangandika Hyang Adipukulun. Kang Raka ing sidik pangudal-udal namung mangestoaken dawuh kula Indra. Wonten dawuh tinimbalan duh Rama Wukulun. Timbalana, timbalana panguwasa dandang mangure Bathari Durga kinen munggah ana kahyangan Suralaya ing ripalungguhan dina iki ngestoaken dawuh duh Rama Wukulun. Muga-muga muga-muga manggih arum-arum kang dadi laku kita. Heh Indra, Indra Surapati. Dewa sugata marang sureng prangudani arum harum ngentanu ing awiyat Narada ngebalani. Batobat, tobat, tobat. Paduka ingkang miji kula pun Durga nuwun inggih pun pramoni marak wonten ing sitinggil Jonggiri Sailaka ing ripalungguhan sakmangke duh Pukulun. Kados pundi duh Pukulun? Nyambung pirembagan triari kawuri utawi 3 dina kepungkur. Sesambetan kaliyan dosa kang sarta kalepatanipun pun Puntadewa ingkang mahanani kayangan Suralaya menika geger Pukulun. Uwis Durga, uwis. Ripalungguhan iki panjenengan ulun wis perintah marang Kakang Narada supaya nimbali si Puntadewa supaya marang kayangan Suralaya kene. Sakwuse kaya mangkono Durga, sakwuse kaya mangkono iki mengko Puntadewa bakal sun pidana. Puntadewa bakal sun pidana kasendal mayang manjing jroning kawah Candra Dimuka. Kedah mekaten Pukulun, kedah mekaten. Menawi Puntadewa maksih meger-meger urip, tartamtu kayangan Suralaya niki mengke mboten badhe manggih ayem kang sarta tentrem Pukulun. Kula janji, Durga janji Pukulun. Menawi mangke Puntadewa sampun kasembadan mati, paduka Pukulun nyuwun menapa kemawon ya badhe kula turuti, Durga badhe turuti. Ibarat karo kayang bakal tak turuti Pukulun. Oh iya. Iya Durga iya. Nggih. Pun to, badhe nyuwun napa kemawon, badhe kula sembadani, badhe keng garwa turuti. Iya Durga iya. Saiki ana kewajiban utawa sesanggeman kang kudu jeneng sira lakoni Durga. Menapa ingkang kedah kula sangkul, menapa ingkang kedah kula tindakaken Nduk Pukulun? Dina iki muduna, muduna ana madyapada. Mbok menawa iki mengko ana sing ora narimakake kalamun Puntadewa kacemplungake mring Candra Dimuka, Jeneng kita sakwadya balamu saka dandang mangure kang kudu cancut tumandang Durga Pramoni. Ampun kuwatir pukulun, ampun kuwatir. Malah sak mangke kalilan kula badhe nyuwun pamit. Menawi Puntadewa menika sampun minggah dhateng kayangan, yen ana ora trimane Pandhawa liyane, Bathari Durga ingkang saguh ngrentengi ndase Pandhawa. Duga-duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Pramoni. Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan. Sesanti asung panggonta brataning kautaman nenggih menika ingkang dados pambukaning kandha. Datan kadiga melaring nagari Ngamarta inggih nagari Indraprasta, ya ing Danamarta ya ing Cintakapura. Wileding panyandra negari Ngamarta ketingal loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Loh jinawi mengko werdi bumi pramesti Wiji tinandur mesti dadi tetaneman mawarni-warni sedaya tan ana kang nguciwani. Lemah grasak saged den sanak, siti kapur saged den lulur, temah mawur dadya subur kang tinandur. Gemah boga wastra sarwa murah, temah kathah kawula bungah bebasan sugih sawah serep omah. Bondo turah gesang pradah, mila tan wonten janma ingkang mitenah. Ripah keng jalma manungsa datan kecacah pan sedaya samya gumregah ngupaya napekah. Siang ratri datan wegah labet wus pernah denya ngrembyah. Bebasan mrunah watak srakah tut wuri sunah mawaddah warohmah tansah angesti keluarga ingkang sakinah. Karta nenggih nengenaken sarasian wondene tata lire pernatan minangka paugeran kautaman minangka tuntunan pagorowan dadi sirikan. Bebrayan tansah memitran daya dinayan ngudi kerukunan murih tan ana kang kapitunan. Ical rasa kuwatir labet sang nata bangkit angulir. Rasa kuwatir den singkir labet sang nata hamikir dumateng para fakir brandal kecu samya sumingkir datan wani tumindak ingkang nalisir. Nujuri sajuga para Pandhawa jangkep gangsal mapan ana ing sanggar palanggatan nagari Ngamarta. Nedheng sami jogar anggenya tarak brata mangkono wijiling pangandikan Sang Buminata mecah marang sepining swasana. Manggya darajating praja kawuryan wus sunya ruri. Ururah pangrehing ukara ong karana tanpa palupi. Asilar silas tuti So no sarjana kelu ing kala tidha didem tandhaning dumadi ong Yuwang suksma mangadi linuwih payung ana marang panjenenganing sun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambahe para warga gung ing Praja Ngamarta. Werkudara Bimasena mbarep kakangku ana apa? Sawetara wis Sabta Ari tegese wis 7 dina iki nganti tekan ing ripalungguhan iki aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana ing sanggar pamujan praja negara Ngamarta saperlu nindakake olah puja olah brata ewadene nganti tekan dina sakmengko pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Siadi Werkudara. Yayi gandeng sakmengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone padha tarak brata ora ketang seklimah pun kakang wene ana ngerti Dimas mungguh apa ta darunane apa ta sababe dene Siadi nganti kadang para Pandhawa kabeh supaya nindakake tapa brata ana madyaning sanggar pamujan iki. Werkudara mbarep kakangku Werkudara piye? Pancen wis dadi tekate Werkudara aja ta mung etungan dina taunana windanana yen durung tekan panjangkane Werkudara aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki. Mula aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene mbarep kakangku Janaka lan kembar gelem melu tapa brata mapan ana sanggar pasemeden negara Ngamarta ing dina sakmengko. Dimas ingkang mengkono pun kakang kepengin ngerti Yudi apa ta darunane ingkang ginebeng sajroning penggalih Siadi. Mara gage Siadi enggal matura kelawan pun kakang. Pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela Dimas mbarep kakangku. Anane Pandhawa bisa urip ana ing alam padang merga ana sing anak-nganakake. Cetha kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunti ingkang patutan kelawan Bapa Pandu. Mongko Pandhawa 5 cacahe kuwi ngibarate kaya rong wadah. Ingkang wadah sepisan mbarep kakangku aku lan Janaka. Ewadene wadah ingkang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa. Kamangka Bapa Pandu lan Dewi Madrim wis mapan ana ing tepet suci. Manjing ana ing alam pamancat. Ngerti ya? Senadyan bocah wis ditinggal karo wong tuane, nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak. Ujare para sepuh padha ngendikake, swargane wong tuwa, swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune si anak. Yen anak tansah ngerti mring wong tuwa, tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal, kuwi mujudake kasuwargan tumrap wong tuwa. Nanging kosok baline, senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih mblegedhu, saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane, ning yen kelakuane mrusal mbedugal, kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Dimas kapara nyata aturira Siadi. Banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kita aturake Werkudara, nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandu lan Kanjeng Ibu Madrim. Barep kakangku, nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara, durung lega sing dadi rasane Bimasena. Sabab aku ngawruhi dhewe nalika Bapak Pandu sinendal mayang dening para dewa, nganti tumeka dina iki Bapa Pandu mapan ana kawah Candra Dimuka. Mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napakake tapa brataku muga bisa dadi kekuatan. Muga bisa dadi kekuatan nggone Bapa Pandu bakal munggah ana kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis gembleng, tekadku wis nyawiji. Ora bakal Werkudara metu saka sanggar palanggatan yen Bapa Pandu durung munggah ana kasuwargan jati barep kakangku. Premara reh mangosomya ngambreng kadikarunaning kaswasih ring marga Hamalatkung. Resang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi, surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Dimas Werkudara, Dimas Yayi Bimasena, bareng Siadi kandha kang kaya mangkono, tumuli gumregah penggalihipun kakang ingkang mangkono Yayi pun kakang prasapa. Ora mung Siadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan iki, nadyan Puntadewa semono uga bakal anyeng kuyung apa kang dadi lekase Yayi Jodipati. Lamun Bapa Pandu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati, pun kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki. Dimas, semanten ugi kula kakang Mas Werkudara, kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun kakang Bimasena. Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan menapa ingkang dados niatipun kakang panenggak. Semanten ugi kula kakang Mas, semanten ugi kula kakang Mas. Wah, bombong rasane atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha njurung niate Werkudara ingkang mangkono. Ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun Kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandu lan Ibu Madrim ingkang mapan ana ing kawah Candradimuka. Miturut panemuku kaya ora tinemu nalar Werkudara. Ora tinemu lalar kuwi sababe apa? Ngene ya Di. Ngelingi merga Kanjeng Rama sugenge tansah nyeramakake marang kabecikan, ora nate singlar saka kautaman. Kaya-kaya jagat iki kebrebeken marang darmane Kanjeng Rama Pandu. Nalendra kang tansah njejegake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu. Nanging sebab apa Dimas? Sebab apa teka sedane Kanjeng Rama Pandu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka Yayi? Barep kakangku, sak becik-becike wong mesti ana alane, mangkono uga kosok baline. Sak elek-eleke manungsa mesti ana sethithik tumindak becike. Bapa Pandu kuwi manungsa lumrah, isih kedunungan ina lali salah apes kelawan pati. Kejaba saka kuwi Bapa Pandu mapan ana kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalika sugeng ana ing alam padhang. Kepiye mungguh gancare Dimas? Nalika Ibu Madrim garbini utawa mbobot, nalika Ibu Madrim mbobot adhiku kembar, Ibu Madrim ngidam kaworan kepengin numpak wujude lembu Andini. Kamangka lembu Andini kuwi titiyane Bathara Guru. Saka tresnane Bapa Pandu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kayangan ngampil wujude lembu Andini. Bathara Guru menehi syarat bakal disembadani pamintane ngampil wujude lembu Andini. Nanging besok yen wis murut marang kasidan jati, sukmane Bapa Pandu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana kawah Candradimuka. Saka gedhe tresnane Bapa Pandu marang Ibu Madrim, Bapa Pandu nyarujuki syarat kang didhawuhake kelawan Bathara Guru. Musik kok Siyadi Trawaca nggone nyritakake kahanane Bapa Pandu krana Werkudara ngawruhi dhewe. Babarna dina iki Werkudara. 당당 resang payu siwi ore tunggul manembah anglir boyo gontap ing coba babarna Werkudara. Iya. Nalika samono Bapa Pandu gerah santer awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko. Jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandu. Dumadakan ana angin sumribit milir. Tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Bathara Yamadipati. Kabeh wong sak negara padha kesirep lan turu kaya babatan pacing. Sing ora turu kena Dayane Bathara Yamadipati mung loro, siji Kakek Abiyasa, loro Werkudara Dewi. Mula aku weruh nalika Yamadipati njabut nyawane Bapa Pandhu Dewayana. Nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan. Tumuli aku mlumpat nututi Yamadipati. Kakek Abiyasa uga nututi marang lakuku. Bareng tekan kayangan, wah, kaya ngapa rasane Werkudara? Kaya pedhot-pedhota jantungku. Nyawang kanthi mripatku dhewe. Bapak sing ngukir jiwa ragaku dicemplungke ana kawah pasiksan. Nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sajroning kawah Candradimuka. Nanging dipenggak kelawan Kakek Abiyasa. Merga durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim. Mula nganti tak rewangi aku tapa brata mapan ana sanggar pamujan. Ingkang wigati aku bakal gawe cara Werkudara bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kasuwargan sejati. Mula tarunana windanana yen para Jawata durung ngunggahake Pandhu lan Madrim Sudarmaku ana kasuwargan sejati. Nadyan dadi batang ning kene bakal tak lakoni barep kakangku. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtulusa mengko sang dyah utama. Gumaregel Tyasira Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Dupi midhanget aturira kang rayi Raden Harya Werkudara. Ing cipta sumpah prasetya datan medal saking sanggar pamujan. Menawi dereng kasembadan ing sedya para Pandhawa lima wis prasetya sajroning penggalih. Arsa hanyuwargaaken ingkang Sudarma ingkang mapan ana madyaning kawah Candradimuka. Dadak ing mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung. Ana mendung mentiyung kaya agawe payung. Satemah peteng dedet lelimengan Praja Ngamarta kaya ketaman begawa. Dumadaan ana tatit ingkang hanyigar punang mendung. Satemah biar sorote Sang Hyang Pratangga Pati mlebet ana sajroning sanggar palanggatan. Nyarengi tumurunira pukulun Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra ingkang hangejawantah mrepeki ungyane para Pandhawa dadosaken kagiat ingkang samya mulat. Kuku sing dupaku melun gening nembiasang pekik kawengku sagung jajahan Nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra. Ong ong Dewa-dewa sugata marang soreng prang mudane arum-arum ngentano ing kawiyat narada ngebalani hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek Segar gadung ko ngas gandanyo ing maweh raras rehenaning driya. Nyuwun pangapunten duh pukulun, andadosaken kagiyat raosing manah kula paduka pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan, paduka pukulun Hyang Kaneka Putra ingkang tumedhak mapan wonten ing sanggar palanggatan nagari Ngamarta. Duh pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti pukulun. Ah, Praginjang, Pragenjong pak pak pong buk bolong kali codhe ngetan iline Puntadewa. Ya Puntadewa, ulun tampa ora lewat pangestu ulun mara gage ditampa ya kula Puntadewa. Kula tampi mugi saged andayani kasantosan. Andadosaken kagiyat sajroning penggalih dene paduka ingkang tumedhak wonten ing sanggar pamujan Praja Ngamarta. Punapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa? Upamiya mekaten, upamiya mekaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula mboten badhe silak. Nanging duh pukulun, menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran lajeng lelabuhan punapa ingkang sampun kula tindakaken duh pukulun. Ah iya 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 Puntadewa iya. Sejatine prapta ulun ana ing sanggar pasemeden suci iki merga nampa dawuh saka Hyang Pramesti Guru kang nalika samono ngawuningani para Pandhawa kang nindakake tapa brata ana ing sanggar pamujan. Tumuli tumuli Sang Hyang Pramesti nuding marang panjenengan ulun supaya tumedhak ana ing sanggar pamujan negara Ngamarta ingkang wigati mrepeki marang jeneng kita Puntadewa. Mekaten duh pukulun. Iya, kejaba saka iku. Kejaba saka iku ulun kepengin mangerteni apa to kang dadi niate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata mapan ana kene. Duh pukulun, punapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ingkang kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin andhawuhaken punapa ingkang dados perintahipun pukulun Bathara Guru. Alah dalah, ya ta iya ya. Ditakoni durung wangsulan malah ganti takon. Ya, ora dadi baya pangapa. Puntadewa, ulun bakal walaka. Apa ta darunane ulun tumedhak aning sanggar pamujan iki krana ulun diperintah kelawan Hyang Pramesti Guru saperlu jeneng kita Puntadewa katimbalan marak sowan marang kayangan Suralaya dina iki uga bareng kelawan sak laku ulun. Mekaten duh pukulun. Iya Gusti Narada kakekku. Werkudara piye? Perkara mbarep arep kok timbali ana kayangan sakarepmu. Yen pancene mbarep gelem ning aku njaluk katerangan sing gumathok. Katerangan babagan apa Werkudara? Bathara Guru ngutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana kayangan. Ngono. Iya, pancen kaya mengkono. Saiki aku genti takon. Apa to wigatine mbarep kakangku nganti diutus munggah ana kayangan? Werkudara, piye? Yen perlune apa ulun boyang ngerti. Merga iki aku mung utusan utawa kongkonan. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun Bathara Narada boyang ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah kayangan tanpa ngerti apa to wigatine kahanan ana kayangan. Ulun mboyang ngerti Werkudara. Kuwi tenan. Iya, tenan. Nek nganti jeneng pukulun Bathara Narada goroh kepiye? Kok sik to? Kowe kok jer ngoyak ae to? Kowe kok ngoyake ngopo jane? Lahir batin Bathara Narada ora ngerti apa sing dadi kekarepane Hyang Pramesti Guru Werkudara. Ya yen ngono, aku ngakoni. Aku ngakoni kowe kuwi dewa sing resik ning titenana. Titenana angger kowe wani goroh marang titah. Nadyan kowe wujude dewa, ning dewa sing tumindak goroh. Lahir lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti. Titenana. Ah, ora jeneng Werkudara nyumpahi. Sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lungu kaya kebu. Lho kosik ta, kosik, kosik, kosik. Wah, sembrono bocah iki. Kowe nek ngucap kok sembrono to Werkudara? Penang apa kowe ndadak wedi? Nek kowe jujur kowe ora bakal wedi karo Werkudara. Sejatine ulun ngerti. Kowe ngerti. Ning pun ulun wedi upama arep mblakakake ditekakake ana ing sanggar Pasmeden negara Ngamarta iki. Ulun wedi kena walat Hyang Pramesti Guru. Jujur kok wedi piye? Ora enek critane wong kandha jujur kok malati, ora enek critane. Kowe nek jujur paling-paling kuwalat karo Bathara Guru. Ning yen kowe ora jujur kowe bakal kuwalat karo ucapmu dhewe. Ya, ya tak omong, tak omong. Aja dioyak-oyak Werkudara. Ndang kandha. Ngene. Anane Puntadewa, anane Puntadewa diutus munggah kayangan, ya sebabe Puntadewa bakal nampa pidana. Puntadewa kakangku bakal nampa pidana. Wah. Apa dosane? Apa lupute kang disandang dening barep kakangku? Lah, nek perkara dosane apa, perkara lupute apa, aku ora ngerti tenan Werkudara. Ora ngerti apa, Goro? Goro, anu ora ngerti tenan Werkudara, ora ngerti. Ora ngerti tenan apa, Goro? Ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti apa, Goro? Goro. Lah, kesrimpet ucapmu dhewe kowe. Ayo kandha, keluputane kakangku barep ana ngendi, dosane apa? Kandha. Ya, tak kandha. Kesalahane Puntadewa ana rong werna. Ana loro. Iya, siji wani nganggo jeneng Puntadewa, angka loro wani nganggo gelung keling. Saiki aku genti takon, apa to sababe kok kakangku Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa kok disalahke iki kanthi dasar apa? Punta kuwi tegese linuwih, dewa kuwi wis ngarani. Maknane Puntadewa wis wani ngluwihi panguasane para dewa. Mula disalahke kelawan Hyang Pramesti Guru Werkudara. Saiki aku genti takon, Puntadewa kakangku gawe gelung keling kok disalahke penyebabe apa? Mergane gelung keling kuwi sing entuk nganggo mung para brahmana sing wis buntas kawruhe utawa brahmana sing wis tatarane babak karo para dewa. Kuwi kabeh diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, mung wujute ratu. Lah kok wani nganggo gelung keling? Iya, saiki aku tak takon. Takon apa? Kenang apa para dewa nggone nyalahke Puntadewa kakangku lagi saiki? Ora awit biyen nalika Puntadewa isih cilik. Mongko aku isih kelingan. Sing gelung keling Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunti. Tegese Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunti, tegese Puntadewa kakangku anggone nganggo gelung keling wis wiwit bocah. Kenang apa saiki kok lagi disalahke? Dewa biyen-biyen do ewuh apa? Tur manehe Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa kuwi ya sing maringi Bapa Pandu lan Ibu Kunti. Kenang apa leh ngluputke lagi saiki? Saiki ora biyen-biyen dewane do ewuh apa? Ayo mbuh. Lah iya aku takon. Ulun ora ngerti. Ora ngerti piye? Ning sing baku ulun kuwi mung nampa dawuh, ulun mung nampa perintah. Perintah saka Hyang Pramesti Guru supaya Puntadewa ditimbali sowan ana kayangan. Yen pancen Puntadewa kakangku dina iki ditimbali sowan ana kayangan, aku sing ora ngentukake. Lho, kok ora ngentukke kanthi dasar apa? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana negara Ngamarta. Dadak kongkonan kudune nek Bathara Guru arep nyalahke Puntadewa kudune teka dhewe mrene, ora sah ngangge kongkonan dewa liyane. Ning kongkonan aku. Lah iya kudune teka dhewe. Nang apa dadak kongkonan Narada? Kudune teka dhewe mrene supaya adil. Gandeng Bathara Guru yen nimbali sarana wakil, mula Puntadewa ora sah budal ning kayangan. Lho, kok ora budal ning kayangan? Sing budal wakile. Sing makili sapa? Aku sing makili Puntadewa kakangku. Welah dalah. budal? Sing budal Werkudara. Mboten ngempungaken Kakang Werkudara, mboten ngempungaken Kakang Jodipati. Kula pun Janaka inggih sagah dados wakilipun. Kula inggih sagah Pukulun, kula inggih sagah Pukulun. Rungokno kupingmu. Sedulure kabeh siap dadi wakile. Apa ora jeneng kakean? Wong siji kok diwakili wong papat. Mula mbarep kakangku kuwi aja tindak ana kayangan. Karben aku Janaka lan kembar sing budal ana kayangan. Wah, yen ana perkarane mbarep kakangku, aku Janaka lan kembar sing bakal nanggung jawab. Wah, iki aku ngerti ajane. Aku ngerti sing dadi karepmu Werkudara. Aku ngerti niatmu Werkudara. Merga Puntadewa ki wonge ora duwe omong, ya ta? Nah iki mengko yen sing munggah kowe apa wae sing dadi pandangane Hyang Pramesti Guru mesti bakal mbok sauri kabeh. Ya apa ora? Iki urusanku dudu urusanmu. Kanthi dasar iki aku munggah ana kayangan siji, aku dadi wakile Puntadewa. Loro kabeh gegayuhane Werkudara bakal kasembadan. Loh, kita duwe gegayuhan apa? Iki perkaraku, kowe ora perlu ngerti. Wah, jan bocah nganyelke ora jamak. Bocah ngeyele ora jamak. Puntadewa, kula wonten dawuh Pukulun. Iki piye? Kowe diwakili karo sedulurmu si Werkudara. Sawergung asirah janma mangsa baranga kadang para Pandhawa. Duh Pukulun. Ah, cah pinter tenan iki. Merga Puntadewa iki wonge menengan. Dikon ngetan ya ngetan, dikon ngulon ya ngulon. Sing ngeyelan iki ora cah mburi iki ya ta. Werkudara iki wis ora sah kakean gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Ayo mangkat ning kayangan. Barep kakangku Werkudara Janaka kembar sing dadi wakile barep kakangku. Ya, yen pancen kaya mangkono. Wah, sing diundang wong siji sing teka wong papat, ngentek-ngenteki ragat kowe iki. Ya. Ayo wong papat bareng munggah ana kayangan. Barengi Sintrang Samirana. Ulun uga bakal bali mring kayangan Jonggring Sailaka Puntadewa. Pukulun sembah kula ingkang humiring lampah paduka duh Pukulun. Sintrang Samirana ing wani tangi katuru ing paran tinutun ing manon lumampah ing lelakon. Sintrang Samirana ing wani tangi katuru ing paran tinutun ing manon lumampah ing lelakon. Sintrang Samirana ing wani tangi katuru ing paran tinutun ing manon lumampah ing lelakon. Adya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara. Rinarepan mring pra abdi. Lah ing kono ta wau. Minggah ing kayangan Raden Bimasena, Radyan Janaka dalah sakembaran. Sesarengan kalian Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra. Awit dados wakile Sang Pambayun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Gotap ing pagedhongan Dewi Kunti Talibrata wis amirengaken wasing pirembakan. Para Pandhawa dalah Bathara Narada dupi pirsa, dupi pirsa para Pandhawa binanjut ing dewa mapan ana ing kayangan Suralaya. Ya krekat Dewi Kunti mrepeki ingkang putra Prabu Puntadewa kalian tawang-tawang tangis. Oh. Anak mbarep kang dadi wakile wong tuwa. Kowe dilairake dhisik kudune kowe bisa ngayomi marang adi-adimu. Nanging kenang apa? Kowe kok tegel karo adimu Werkudara. Werkudara mbok kon dadi wakil. Apa kowe lali Puntadewa? Biyen nalika kowe rabi sing ngleboni sayembara pamanmu Gandamana kuwi ya adimu si Werkudara. Kowe mung kari nemu penake kowe iso dadi ratu ana negara Ngamarta kene. Sing babati alas kuwi adimu. Kowe perang ora wani. Bareng adimu iso nelukke bangsaning Jem kene dadi negara sing apik. Adimu Bratasena sing notohke nyawane ya ora gelem dadi ratu. Mergo adimu kepengin mulyake kowe. Nanging kowe ngemut gula krasa legi mbok untal sak lodonge. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kowe kuwi dudu Werkudara nanging kowe, nanging yogene malah adimu si Werkudara sing dicemplungke kawah Candra Dimuka. Kowe ning kene isih mangan enak, turu kepenak, kemul raja brana, adimu mati. Kebacot kowe Puntadewa. Aku gelo nglairke kowe nang ibu gelo. Aku gelo nglairke kowe Dwija Kangka. Adimu mati kowe mukti keceh raja brana, kowe tegel karo adimu. Aku dina iki ya tegel karo kowe. Tak jaluk banyu susu sing mbok cecepure dewasamu Kangka. Kebangetan kowe Puntadewa. Puntadewa, mati rasamu. Mati rasamu, ilang pikiranmu. Puntadewa, kowe dadi manungsa sing ora ngerti marang lelabuhan. Kowe mukti wibawa keceh raja brana kuwi sing duweni labuh gedhe adimu Werkudara. Nanging gene Nanging gene kowe tegel karo pati-patine adimu. Sing duwe labuh gedhe nyang kowe, oh Puntadewa. Kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomaning adi-adimu, mirang-mirangke wong tuamu. Puntadewa, kowe kuwi wong apa? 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 Sedeng nalendra yaksa alalaku kang malawalya ingkang ing adalah bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Awakku malih mbledhos sak gunung anakan. Wah, dewa, aku bakal munggah kayangan. Dewa ora adil. Yen dewa ora bisa njejegake adil, dewa amral sing bakal ngosak-asik kayangan Suralaya. Dina iki uga dewa ora bisa ngluwari panandange sedulur-dulurku. Kelakon tak nggo gulung para dewa. Iki aku Puntadewa. Dudu Puntadewa sejati ning aku Dewa Amral. Hey! Wayun. Sang Yaksendra kura rupa mangasas kati angin pangsampal keprapal selo selo kapalasan sato lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga jaga Darpasura, Darpasura. Nun inggih Sang Tandya Bathari Durga jimat sesembahan kula. Padha winantu ing karaharjan tekamu Darpasura. Nggih. Niskala lampah kula mboten wonten alangan setunggal menapa. Syukur bagi jumurung. Saiki aku arep takon karo jeneng kita Darpasura. Tanglet babakan menapa Sang Tandya Bathari Durga? Sing marake kowe iso sugih sapa? Pripun? Sing marake kowe iso sugih sapa? Mboten wonten sanes inggih namung kejawi paduka Sang Tandya Bathari Durga. Panguwasa tunggal wonten kayangan Dandang Mangure. Sing bisa ndadekne kowe ratu sapa? Inggih namung paduka Sang Tandya Bathari Durga. Kowe bisa kondang kaonang-onang, kowe bisa kajuara saindenging jagat raya. Kowe merga apa? Awit kula muja dhateng jengandika Sang Tandya Bathari Durga. Kowe sing marai laris sapa? Pripun? Sing marai laris sapa? Inggih namung paduka Sang Tandya Bathari Durga. Ngakoni kowe. Inggih. Ning ibarate ngene ya Darpasura. Ibarate ibarat HP kuwi nganggo ces-cesan. Kowe lekas tanggapanmu laris. Kok terus engko tanggapanmu malih arang-arang kowe mrene ya Darpasura. Engko tak ces neh, engko rak laris meneh. Napa ngaten? Iya. Ning ya kuwi. Jerbasuki mawa bea Darpasura. Pripun? Apa sing bakal mbok jaluk kelakon? Apa sing bakal dadi gegayuhanmu bakal kasembadan? Ning ya kuwi, watone kowe seminggu pisan kowe kudu ngeloni aku ngono. Ngaten. Iya no. Kuwi sing marai aku awet enom ya ngono kuwi mergo aku nyecepi getihe bocah nom-nom ngono kuwi. Ngaten. Iya. Kok nganti lali seminggu pisan ora ngeloni aku yo dadi dalang ceng-cengpu. Nggih. Iya. Kowe nek pengen laris kudu muja ning aku. Kowe kudu nyembah-nyembah karo aku. Mesti apa sing bakal mbok jaluk bakal kelakon. Niki. Lajeng kersa paduka Tandya Bathari Durga kadosa pundi? Iki ngene. Kabar wis sumebar pawarta wis warata. Dina iki negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan. Kecalan kegiatan. Iya. Kaya dene gajah sing tanpa telale, macan tanpa siung, ula kang tanpa wisa, yo yaga sing tanpa duit. Ngaten. Iya. Kelentrak, kelentruk. Pandhawa dina iki nampa paukuman bakal disiksa ana madyaning Kawah Candra Dimuka. Janjane kabeh mau ya saka reka dayaku, kabeh mau ya saka pambudidayaku. Kabeh mau saka reka dayane Bathari Durga. Bathara Guru tak pengaruhi supaya gelem mateni para Pandhawa. Satemah ngutus Bathara Narada supaya ngongkon Pandhawa dina iku uga munggah ana kayangan Suralaya, karepe dicemplungke ana Kawah Candra di muka. Jane Pandhawa kuwi ora duwe kesalahan, jane Pandhawa kuwi ora duwe dosa, jane Pandhawa kuwi ora duwe luput. Ning tak golek-goleki kesalahane para Pandhawa. Nggih, lajeng intinya inti ngene Darmasura. Iki jane mung kanggo sarana perang gagal. Lho iki. Ngestakaken dawuh. Prayo wayang. Lah nggih. Mula saiki siagakno wadya balamu. Pit lampit brungkat kimpul, waton lanang nyekel gaman, lading pangresik daging, bathok wajahe getih. Digempur negara Ngamarta mumpung lagi kelangan kekuatan. Ngamarta lagi komplang. Lho niki ngestakaken dawuh. Hei bocah Temenggung, kula wonten dawuh timbalan Sang Ratu Madwan Jawa. Sora obar bang bareng-bareng tumandang. Kirapna wadyabala gempur negara Ngamarta. Ngamarta dina iki uga diadekke Karang Abang. Lho niki dateng Sri Amit Madal Pasilan. Ayo. Ah. Oh, ah, oh. Hey. Ah. Ah, hey. Weh, hey. Wah, hey. Wah, hey. Ah, hey. Wah, hey, ah, hey.